wali walingmu yen kowe omahku ra perlu kesusu amrike monggo Mbak Tia Sundari. Lagu apa iki, Truk? Mas Sopir karyanipun Suwardi Ki Haji Anom Surata Abdi Solo. Nggih, gandeng sampun marambah makaping-kaping rumiyin menika Pak Dianom dipun timbali lan rawuh wonten ing Puskut Jatim mriki awake dhewe nyibarate lali sumber katiwasan ya karo nostalgia ngaturake panglipur wujude gending ya karo ngelikake para kadang-kadang sopir anggene ya kuwi mengemudi kendaraan aja nganti sembrono dipikir luwih dhisik. Nggih. Monggo Mbak Lia.